Turu po ngambet ngentut kuwi kok merungkel ra karuan ngono. Lah ratangi. Iya. Tak tangeki nggo kopi. Golek nining pawon. Lah kuwi tenan kopine. Siap ready parah. Wis tak gawe kene bekas oli tap-tapan ya ora apa-apa. Penting ana efek celengi sithik. Cing, kopine ready. Kopi apa to? As. Ya kuwi dilek isik. Malah ngulet-ngulet. Ambune kok kaya gedang kluthuk. Dilatong ini sih coba. Ini lho. Gelagatmu mencurigakan, As. Wait. Tapi kok enak. Motoku padang, buntutku mekrok. Ladalah awakku sehat sumringah iki, kaya berbayaran, As. Wah. Ki mlayu ya ending, As. Dadi galeren. Kopi apa to kuwi mau, As? Kuwi mau kopi tak campur gedang kluthuk, Cing. Ono jadilan mbok jero omah kok rame tenan. Nek As. Semangat tenan iki, As. Wis Cing, ora oke-oke. Kowe wis lepas kontrol kuwi. Wis pokoke meneh sampai pagi. Awas kowe nek ora gelem gaweke kopine meneh. Waduh. Gawat iki. Iki gara-gara tak campur gedang kluthuk. Kucing malah tambah ra karang-karuan ngono kuwi. Wis piye iki? Gawe kopi As. Piye? Cing, Cing. Kowe wis lepas kendali, Cing. Kowe gelem gaweke nera? Ora, Cing. Awas kowe tak kethok pucukanmu ngene iki. Ra sapa kok. Yo. Tak gawe iki. Wis, iki. Waduh, iki kudu goleke penawar sing ora iso ditawar iki. Oh iya, ning mburi omahke ana wit tolak sawan bali dalan. Tilakane. Wih, kuwi masih ana kuwi. Lek jaluk godhongi sithik Lek, ditombo Lek. Aku duwe apa korene? Ra apa-apa kalunge ilang sing penting kucing mari. Aku wis tenggleng tenan iki. Tak kira kalung gulu, aku jebul kalung kire. Kucing wis tak gaweke meneh. Wah, iki seger iki. Matur nuwun ya, As. Aku pet-petan aku. Aduh. Wah, ambune aku. Waduh, aku melu petan iki. Lanun. Wih. Iki bali-bali kok enggone wis kaya ngene berenang gak dangdut ucul. Bos, di ngapura tak semaput sih.